enam minggu tak tunggu. Aku ngajak menang tawang mangu nganti lingsir serengengene aneh kene hakeh kancane tak sabar serabal sih. Iya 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 ayat tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yang kebetuk hirung memangkuh tak cibel cibel lali jenine sugeng kondur Pak Topo saking penduk ditos danipun nggih sembah nuwun danipun. Go away, oh.